pun sunat apa dereng Bu? Pun sunat? Oh dereng ta? Ya. Segera. Oke. Celengan. Aja Yo, jos. Oi. Bersama Pak Ladio dan juga Bunda tentunya.
punya Pak Yanto ya Mbak Is ya? Pak Yanto salah sasaran iki lho. Pak Yanto, malih. sembah nuwun nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Monggo lanjut, Dek. Tak bileni Pak. Yo. Pak Yanto sudah lelah. Nah, ini kelas. Roro Jonggrang. Moga Mas Bayang. Ini loh. Yo. Oh ngaten. Goyang ya Pak nggih. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasemaran. Waspadakno prajuritmu kalah barang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Joko bantu kowe aja mung manukung. Perang iki kanggo kudu durung rampung. Elepati Kang Mas Prabu Gumala. Kang Wosit
tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra Prabu pengging Ratu Damarmaya aku duwe ati sekti Pandawasa Rara jonggrang manut sono pundhut garwa Yo Bandung aku duwe bebono Candi Sewu matur suwun sawangi kudu dadi iya jonggrang banyon tak turuti Ayo yo Chandra Wesona Ayo Bandung Oh ah oh oh ah oh oh ah oh Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalabaran mula kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung kowe ojo ngarso perang iki nganggo kudu rampung Bandung bela pati nang Mas Prabu Sobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra Ratu Prepenging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa Rara jonggrang manut sona pundhut garwa Yo Bandung aku duwe bebono Candi Sewu sawangi kudu dadi iya jonggrang banyuwanmu tak turuti Chandra Wesona Ayo ngalayo Ae ae dadi le wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku godho ati arintana siang dalu
Suweng gon ku ngeteni lewong ing ati tanah to jampi Tak gendong kemana-mana. Adatyo ati sawiji Anadyan napot tak lakone Abot Mas Warno, abot dilakoni. Nggih Pak Kadus. Lah pripun Pak ngabot meniku Pak? Lah sak mene-mene dene. Aduh. Abot Mbak tenan. Melani katanya berat nih loh Mbak Melani. Malah empu lho Pak Nggih, mboten bisa toh. beto kasur. Oh, iya iya. Rasa nganggo kasur ngoten nggih Mbak nggih. Sabda pandita raka Chandra Pesona. Wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi lagu bodo ati rencana siang dalu Suweng kon ku ngenteni lewong ing ati tahan to jambi Adatyo ati sawiji Anadyan napota lakoni Sampun? Dereng, Pak. Oh dereng. Satu ron mele. Tasih Oke. tasih. Tinggal sak ceritan Pak. Sabdo pandita ratu Mrenges liramu dadya ing sisiku Amugi Gusti klilane tresnamu bakal kinowo mati Matur nuwun nggih, sampun cekap nggih. Bapak nggih. Anu Bapak ses. Oh, tak dulu penjara aku. Goyang nggih Bu nggih. Ayo. Lalu lalu. Oi. Lalu lalu.
sambutan saking Monggo, Pak Mas Taka, Gebyo, Pak Mas Sugeng.